Ngaturaken sugeng enjang tungkap siang para tamu. Pun rahapi Pak Bu monggo. Magili Pak Sosial sak keluarga matur nuwun rawuhipun. Menawi mboten wonten adicara sanes te lenggah sing sekeca. Kula sak kanca mangke dugi jam 8 bengi enten mriki. Pak ngantuk ngoweh-oweh pokoke. Ate kowani tenan jam 8 bengi. Maksudnya iki kula ki matur kalian para tamu, kalau tidak ada acara lain wis diniati le rawuh daleme Pak Sosial kula sumanggaaken ngoten lho. Terus dumugi jam 8 dalu. Mas Tejo sampai sak rampunge. Padahal rampungnya jam 12. Alhamdulillah. Kula bawa nggih Mas. Monggo Mas Tejo. Nadyan sira pinunjul kula wau dugi mriki disambut kalian simbah kula Sinten, Mbah? Mbah Nar. Mbah Nar. Ingkang pundi? Kanjeng ibunipun Pak Sosial nggih. Oh, menika. Enten ngandhap mriku wau. Le klesik-klesikane kula, kowe kira suwe meneh rene meneh sesuk ngono. Lah ngopo, Mbah? Kowe diundang meneh ngono. Lah kenapa? Lah duwite DLLJS kan nggo ngopo ngono lho. Ketok entuk anu lalaran dalan ketinggalan kita, Pak. Lah menika simbah ning ngendika ngono kuwi. Kowe iki sesuk ora suwe ki rene meneh ngono. Lah kenapa, Mbah? Alah duwite saka JLLS kuwi kok ora nggo ngopo ngono kuwi. Yang putri niku JLLS ngoten niku. Iya kan entuk lararan dalan ngarepan kuwi Bapak ki. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Pun cair dereng Pak Sosial. Ya Allah moga-moga cepet cair ya Allah gak ku tak rene meneh. Amin. Alhamdulillah binga moga-moga barokah. Nggih simbah kula nuwun menika kanjeng ibunipun Pak Sosial. Dados wontenipun bapak sak anak putu karena beliau. Wis ngerti kowe? Bae sing endi? Dereng. Aduh. Lah kula wau medale wingking oh lah niki lek mau wonten ngandhap mriko. Lah wong Mas Tejo bingung kok sing ditunjuk. Ora lah aku ki malah ora mengko lek ketemu teng ngisor mriko. Wong tak mungkin lenggah nginggil mawon nek kula mau nyanyi gek mirsani. Nggih. Wah aku nek nonton kowe ning TV kowe iki sombong tak ruwi kok meneng ae ngono. Ngoten niku. Lah apa kene nang nggon TV ki apa ya ngerti mencok. Oh Mbah Nar nonton. Kan ya ora ketok Mbah nika jenengan pirsa kula aku ora ngerti jenengan. Mas Tejo niku mboten sombong. Dadi nek nonton aku nang nggon TV iki delus-lus aku meneng wae ngono lho. Jenengan ditilus kali ya. Simbah ki seneng nek nyetel kasetku, nonton nggon TV ki seneng mergane apa? Mergane napa? Mau lek ngendika jare aku kaya nom-nomane bojone mbiyen. Nyuwun pirsa to kok ora percaya, ora percaya. Mbah Yuswa pira? Umur pinten umur? Umure wis pira? Yuswanipun pinten? 80. Langkung, punjul napa Mas? Oh niki lho. Punjul napa pas? Ya gandeng karo awak dhewe nek punjul ya sithik ngono. Sehat nggih. Anak putu didongake. Le Pak Sosial ngasto pemerintahan nggih berkah, le tasakuran siang menika nggih barokah, simbah nggih awet gagah. Najan to sepuh ning awet ngomong anak putu. Yo hal-haline we rentep kita ngantian. Alhamdulillah rezeki nggih. Dongake ben lancar Pak Sosial rezekine nggih. Nggih, amin. Talungguh mriki ben gambare ketok. Nuwun sewu Bu. Maaf. Sesuk ditonton nggon TV gambare dhewe eneng. Iki to nek piyai mbiyen ki ya Mas. Yuswa 80 nuwun sewu isih seger, pasuryane isih seger, waja ya isih komplit lho menika. Dereng ngompong. Ompun to. Oh ning isih sehat banget lho Mak. Dan ya lho iki lho 80 punjul. Kayak kowe iki 30 kok bruwet kok ngono kuwi coba. Mergane iki kokean panu blur iku mah kok. Kersane mriko tika disetting putune. Nadyan sira pinunjul nanging aja sira sok
Sane mriko nggih, jempole ngeten, Mbok, jempole ngeten. Nika, mboten napa-napa. Mau ngeten. Nah, ngeten lho, jos ngeten. Nika mau ngeten iki, astane, jempol ngeten. Cobi. Nah, sip. Senyum. Alhamdulillah. Terus suwun. Wah, tesih remen putu anak do kagungan kersa isih iso nenggani ya Mbok ya. Oh niki nggih kancane. Oh mriki ta lenggah buah golek mriki nggo. Masuk TV. Oh ampun. Geser nggih Bus kedap non sewu sithik mawon. Nggih. Tambah siji meneh, pun. Asmane sinten, Mbok? Tunem Ucing. Tunem. Tambah siji meneh. Aduh. Oh, ya Allah, niki besan dadine. Oh, niki dur wedok. Nggih, matur nuwun. Jenengan Bu Tunem, jenengan Tu Kidul. Sakiem, ya pun, ngeten. Tak lenggah mriki ben ketok kabeh nggih. Alhamdulillah. Kula nek ngeten kalingan mbokku ya sampeyan niku usiane pun rada sepo meleh. Wis 4 sasi ra tak uli malah. Nggih. Amin ya Allah. Dungane nggih, Mbok. Sehat nggih. Dene lingo wong melek angin dong lali ngeling ana wong urip iku tan wurung ing kang prasaja eneng daleme kiambak enten daleme kiambak nek ngelak napa mriki ngendika mon anak putu ben diladeni nggih. Mbok Nari saya seneng nang alas po. Pun mboten. Pun kari nang omah. Hati-hati nek saya awake apa rada mumet apa piye ora sanggup mlaku-mlaku ndak tiba nggih. Nggih. Oh ngoten, alhamdulillah rabbil alamin ya Allah. Gilo Mas Agung. Pripun Mas? Aku mengke jane esuk ya rada buyer ning arep nonton kowe gek mari. Iki yai simbangan tiga dhewe kok. Mas Tejo dadi obat to, Mbok? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pokoke awet gagah, awet sehat, nggih. Pak Sosial sanak putu kabeh dongake. Nggih. Awet le momong masyarakat, simbah yo awet momong anak putu, le duwe gawe awan niki tamune berkah sedaya le tindak mriki. Nggih. Amin Allahumma amin. Kecaken to tak nyanyirin nggih. Mengke nek njaluk lagu napa ngendika nek Mas Tejo iso tak caosi. Nek misale ra iso engko diganti. Senenge lagu napa? Oh jaran goyang, ya engko sabar. Oke. Oh Sri Uning, jenengan Sri Uning. Kayaknya napa, Mbok? Mbok Tunem, Mawar Biru. Mbok aja jangkar tono kowe iki. Iki tas cilik iki. Kuwi lho 6 njaluk apa 6? Mbah ngono kok 6666. Oh, lagi ya. Oh nggih matur nuwun, Bu. Alhamdulillah. Ya mengke ditunggu nggih. Mawar Biru, jaran goyang Sri Uning. Sabar nggih. Aduh gaul Mbak. Wah sing foto sini. Monggo. Mriki. Monggo mriki. Yuk. Nggih kanca-kanca ngenipun makarya teman-teman Karang Taruna semuanya selamat bekerja. Terima kasih mewakili Pak Sosial sak keluarga. Bantuanipun kerjasamanya kita harapkan mugi-mugi lancar kalis ing sambikala. Dumateng Bapak Ibu ingkang among tamu derek nyengkuyung tiang sepuh kula sak keluarga. Pak Sosial ngaturaken matur nuwun lan sugeng makarya diniati kali donga ingkang sae lancar ngantos paripurna. Amin Allahumma amin. Yuk langgame yuk pelok bareng yuk. Ketun. Gentosan nggih Mbah. Mungkin mriki melih nggih. Alhamdulillah. Engkang bagian masak wonten wingking. Nek pengen mirsani mboten susukan wonten mriku mboten napa-napa.
Sing penting seneng atine lancar gaweane. Monggo. Keton aku setahun ning ati gelo rasane kuciwa sithik-sithik mung ngalamun ana longso rena lawan wengi kumonoku setahun yen lagi bingung malah tambah bingung dewa grame pangan melon kepiye maneh wis barang kebacut pripun kepriben minta ampun ketiban amben boten purun lagi kajengen nambahi bingung jarene wong keton yen dikeget boten mantun sinten sing ngapurun kersane mantun ketombo ngalamun keton ku nganti setahun waduh ampun terima sakit tun regem layangmu lan tak dengep tumempel dadaku rasane rumesep kalebu sayang aduh sayang apa bener panyawanku apa bener kabeh ngendikamu tak waca ambal ping 1000 sayang aduh sayang ora nyono ora ngira tenan kadhe bisa yen kowe tresno
sejatine aku uga tresno. Nggih, saderengipun lajengaken tetembangan, saderengipun ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh sangganing para tamu, dulur-dulur sedaya, sak rombongan menika kathah sanget ingkang sami rawuh dados setunggal mbok menawi kursi papan palenggan suk-sukan dipun semper kiambak pripun saene sing penting sekeca nggenipun lenggah. Mas MC. Dalem Mas Tejo. Ngadeg Pripun? Ayo tebak-tebakan. Nggih. Ayo do pethekan. Ampun ngendika nggih Bapak Ibu, tamu iki rombongan saka ngendi? Sapa bener? Ampun ngendika. Mbak, ojo ngono Mbak, jangan bilang Mbak. Kita mau tebak-tebakan sama MC nih. Gitu. Iya, ora entuk takon Pak Sosial, ora entuk takon among tamu, ora entuk takon tamu nih. Tebak-tebakan. Iya. Semua Loh, tamu ini satu rombongan. Ini asli dari tanah Jawa. Orang ngajak gelut loh Pak. Iki aku ketakon tenan wilayahnya, daerahnya. Wilayah. Dusun paling ora dusun. Dusunnya Madeprene iku ndak namati kono. lah Madeprono ki men pirsa piyaine kok. Ayo tebakan wae kira-kira saka ngendi? Saking pundi Bu? Ampun ngendi lho Bu, Pak. Ayo tebak dong. Saya tebak ya. Yo. Ning mboten Ampun dukane. ngendika. Nek tanah Jawa nggak boleh berarti Indonesia. Iya bener tapi dusunnya saking pundi, dusun pundi ngaten. Saking dusun pundi Bu jenengan? Aja takon, udu iki beda iki rombongane beda. Sing sak rombongan sing lenggah, sing lenggah dicaosi unjukan. Maupun angkat tangan. Tebak dong. Giri Subo. Loh, salah nggih. Salah. Mas Tejo tahu? Kuwi kecamatan wis salah aja meneh dusun kowe. Mas Tejo tahu? Ngerti nak aku. Dusunnya apa? Saka ngomah. Dusun. Aku dusunnya ora ngerti ning iki mesti saka daleme dhewe-dhewe takon ora percaya. Nah aku Tadi pertanyaannya katanya dusunnya dari dusun apa? kenapa? Nah, gini ya podo. Oh, Melian Mojing. Kleru. Berarti rongkop nggih. Oh, masuke rongkop lah Giri Subo ki mbiyen pecahan saka rongkop didom loro separuh Giri Subo, separuh rongkop. Lah menika kang saking Melian Giri Subo, Melian rongkop. Aku yo duwe dulur ning Melian. Namanya? Ning daerah Jeruk Gulung. Namanya siapa? Lali. Oh, karo sedulur dhewe lali apa meneh desane. Saka Mbah mbiyen. Saka Mbah mbiyen nggih. Matur nuwun dulur-dulur Melian sedaya alhamdulillah. Ngodinonga mugi-mugi jawahipun ninggal teko. Gek siap-siap le among tani nggih Pak Bu nggih. Kok kaki menara kodanan to iki. Maksudnya gek ndak among tani tahun ngarep panene sae. Insyaallah nek panene apik iki duwe gawe awake dhewe diundang ngono lho Dul. Amin, tak kira pengen diudani ngono gak kile pengen diudani. Hujan. Diujani. Makili Pak Sosial sak keluarga matur nuwun, sak rombongan rawuhipun menika sanak sederek kadang-kadang saking Mujing Melian rongkop sak kiwa tengenipun nenggo kompletipun unjukan kita hibur mawi tembang mawi lagu komplit lumantar koncoto campur sari cakra budaya saking tlatah Manukan Jepitu. Oh kuwi daerah Gunung Kidul ki sing isine ger wong lanang-lanang tok ya kono kuwi. Ora ana putrine. Ora neng. Kok iso? Lah Manukan Yuyune ra katut. Kowe kudu ngerti. Enggak bisa mengembang biak dong. Lah makanya itu kudu ngerti. Kenapa jenengke Manukan? Kenapa itu? Mergo lanang-lanang kabeh dadi Manukan. Alhamdulillah. Kula gongke riyen nggih terus caos pakurmatan ibadah salat dhuwur. Gongke sih, Pak. Saben mapan turu saben ndak aras layangmu gumawang katon esemu sayang aduh